Berarti nang kene iki yo servis motor ambek ganti uli yo. Ganti ban Mas ya? Ya, sembok warang weh. Oh, ganti ban juga. Ganti merek ya gak apa-apa. Oh, ganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya berada di Wadang Tempel. Di sebelah kiri ini adalah bengkel RGP Imam Fatoni ya. Sing kepindah no sepeda motor pengin servis nang kene iki murah gratis pisan. Oke, sahabat, jadi bengkel iki ide ambek sekolahan SD Tempel. Nah, sekolahan SD Tempel nang kene ya. Jadi teko jembatan Bong ngetan ono sekolahan belok kanan. Kira-kira yo 80 atau sampai 100 meter yo teko jalan depan itu ya. Nah ini loh rame garapane kan gak tau sepi don. Loh rame ya. Lah iku sing duwe iku lho. Nah iki yo sebelah kene garapane lho. Loh. Iki nang kono ono 10. Nang kene ono loro lho. Garap kancane barang. Nah, non. Wong tadi bengkel lho iso tuku motor lho. Iki motor iki ya. Lah iki ya bengkel JP tak dudukno jeroane ya. Permisi Mas. Bukanya jam berapa Mas? Bukanya jam 7 pagi Sampai jam 4 sore ya. Ya. Ada 3 tukang ya. Ya, 3 tukang. Mas Arif dan Mas Arifin. Oke, siap. Loh iki lho barange lho. Dadi nang kene ganti uli ya iso. Ya, ganti onderdel iso masih ganti sekok. Mesin bro, pakai. Oh iya, ini motor mesin lho. Pengen iki yo. RGP ya. Opo artinya RGP? Mungkin gak ngerti pokoknya. Nyervis nang kene kus murah gratis. Ya. Gratis maksudnya pas nang kene, tapi nek wis mari didandani ya bayar ya. Lah iki tukange master iki. Pedaku mang sekoki mati yo kawan cekok. Ditandani kurang setengah jam tadi enak ya. Kita coba nang ngene kono mang enak. Duduk ngono. Iya. Lagi yo. Berarti nang kene iki yo servis motor ambek ganti uli yo. Ganti ban Mas ya? Ya, sembok warang weh. Oh, ganti ban juga. Ganti merek ya gak apa-apa. Oh, ganti merek. Iya. Oke sahabat, ada jejak. Inilah servis RGP lokasi di Wadang Tempel Krian Sidoarjo. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya.